Ini kita lanjut ya teman-teman. Ini lukisan Mil. Mil, saha Mil. Mil. Saha Mil. Milar, barat nyebut Mila matane Mita. Lukisanku sih tak pameri. Lukisan. Dia aku koyo ilang anjir cek anjir. Oh, iya. Mila WNDR. Saha Mila. Yaru, Mita. Ini lukisan apa tuh, Mit? Apa iki? Oh, jadi guyu ta. Perjuangan iki. Angkul kembang ya? Iyalah mawar iki. Tukun. Kah? Payu iki. Apa? Payu iya aku. Cah absen dulu di Mita teman-teman. Populer seperti biasa. Seperti biasa guys. Seperti biasa cah. Ayo cah absen sih ngene Mita teman-teman. Gelang-gelang tongkat-tongkat cah. Mita Teman-teman. Mita. Tularono tak aku iki Cah. Kan dijual. Ya. Tetap guys. Thank you guys. Orang populer Mit. Gelang-gelang tongkat-tongkat cah ngene Mita cah. Populer aku papat songo tapi welek angkoe. Fawat itu, dengerin populer wisan saiki melindi saiki populer terus we. Ini Kan arek-arek peka saiki wisan. korun agak ego di back mit 100 saya raine ngeblong wong. Yo, iki lho, ndi yo Cah. Tenan iya aku. Bentar. Tak atur sih. Oke. Loh, kok malah error ya? Sorry. Loh, kok tulisan iki ya apa iki Mas? Tulisannya tukarkan reward konten dengan koin. Si teman-teman tak tukar sih ngono kok. Nyamuk akeh menjadi ini. Nah, kan aku kan nggak pernah ngeblong, teman-teman. Tetap Cah. Sakoin enggak, delok ento gak sakoin ngeyel. Aku gak pernah. Aku amanah. Kan wis kondo mbak gue. Spiro mit. Mbah. Tungaren ra ngamuk-ngamuk kayak biasa. Sapa kok biasa. Teman-teman. Suwimit mending sak menit lho sengaja ben kowe nak kene sih. Apa kira aku mau blong ngono ta? Apa nih yang diblong? Jarane kok 5 menit, janjen tak kayak 5 menit. Dan nek sak menit kan yo ngale. Kah, 36. Thank you Los, thank you guys. Geleng-geleng guys, teman-teman guys, semangat. Sopo iki buru tani oleh sak koin iki. Ayo nang absen ayo, koinnya dibalik nih. 26 teman. Kali ini jangan aku kan keamanah kon tadi. Kalian jadi penonton juga harus amanah ya guys ya. Kalian dapat dari saya, kalian balikan ke saya gitu. Nanti tak balikin lagi. Kita harus saling amanah guys. Murah. Lah kowe kok inspirasimu kowe iso apa jenenge? Iso apa iki? Apa? Nah, kok iso koyo tuku koyo ngene mbok apa? Ini menggambarkan hati saya sedang berbunga-bunga. Oh, ngono. Kamu kalau gabut ya udah beli aja. Gua apa? Apa aku itu sak duwe siji, gelem ah? Kayak apa? Ya apa kek teki Jawa. Coba fotomu nak Itu apa? Tinggal ngeplak tau nggomu dilukis toh. Doni sudah gembira mat nih. Enak iki. Dirimu kan senenganmu gabut toh. Ya wis nek gelem tak wae tekku. Lah, kuwi cek sitok gambare apa? Jadi tak gambare laut. Itu mendefinisikan hatimu yang sedang terombang-ambing ya.
Tapi tetep ono maware sih. Gelem ora nek gelem tak paketne nang ngawi. Wah, Yes, lu ki tembok tanggomu lah. Udah bodoh. tak gambar dhewe aku. Sabar, sabar. Yuk gambarnya itu tembokmu terlalu polos soalnya. Aduh, mosok tembok digambari. Gak apa-apa lah piloken nah. Nah, kayakmu itu. Oke. Ya pelaut. Gak apa-apa. Wis populer piro Mita? Kemelinti Mita. Aku entuk sakoin tak weni Febri kon kebacut. Wis 29. Tetep teman-teman. Gelang-gelang antung-antung kan. Batinnya Gambar saiki Mit. kuwi, Cak. Ya saiki to, mosok iku kudu dadi. Ya iki full aku live gak PKP kan belas aku iki. Lah terus ngopo? Ya sengaja aku gawe iki. Malah jak apik tato. Apik ora? Wih. Rekor muri. Wih. Oh, Pak Danu. Nanti tak buatin puisi Pak Danu ya. Nanti tak buatin puisi. Kita perdana mengalahkan Febrian Iqbal. Weh, saiki aku setara sama Rian Arifin. Antuk. Thank you, Pak Bos. Itu asu. Terok. Loh. Tak lebokno kene lah. Ayo. Lebu gape. Mending. Segarnya minum paus. Danu iki wong di Danu njaluk dirak-rak ta wi. Pahlawanku iki. Aja mbok rak-rak. Katane nggur paus tok-tok Mit. Aja ngono, metu 16 kowe pusing lho. Bakalan situ kekuatan isi tok tok jajal telu ta loro anak kuat lorong kasdang lah istirahat loro tok wis ra kuat. Tak Ayo. undang tak mripat ngono endi. Padanu mereka padanu. Sitok kekuatan iki sitok tok kuwi tok sitok wis entek Mit kuwi enak ngupayane ra rokok pinggo seminggu. Iki bosku iki. Kuwi kekuatane kuwi tok kuwi engko rokok wis ra kuat nggo seminggu delok nae jajal. Meni sama tak tekono sasnop. Lah ping pindho dang ping pindho nak kok gak kuat. Thank you Mas Jowo, iki Jowo tapi foto ndek. Ora ning Amerika wi. Iya, Mas sama no sangar no, Mas. Emang aku karo Di Danu kekuatan si Totok nu nak kuat cek lorong kas nu. Ayo cah ngalak no Febrian Iqbal kuwi. Sangar. 36 cah, jangan kurang ajar Danu. Danu wis mampuane si Totok ngono kuwi tok, mak telumpi. Gas nu. Nah, Itok ngeden-ngeden. Mas Danu. Wis radaran TikTok no. 36 mawar. Makasih Pak Danu. 36 cah. 6 guys, 36 guys. Kekuatane si Totok ngono tok cah, wis rasa panik. Kekuatane wis nggur si Totok Apa ngono. winmu hampir sih 100 ta winmu?Inku mau pitu. Oh, menyala Pak Danu, nyam. Kali 3 guys, kali 3. Thank you. Kekuatannya Danu ya singgur sitok ngono mak telumpi. Itu ada di sini. Hmm. Au. Mas Eko. Makasih Mas Eko. Kali 3 guys. Kali 3 cah. Duh, Mas Danu hilang tenang nih. Jowo. Jowo apa terima kasih. Kandani. Danu wis kekuatane nggur sitok tau ngono kuwi engko. Oh, Mas Danu menghilang dari pandanganku. Nandi wong iki. Mas Danu iki nek siji maneh menyalai galeriku. Rawani. Mas Eko. Na. Apa? Tetep cah.
Toplok kita. Thank you Mas. Mas apa iki? Sama nang nggih kupluk bareng to Mas. Masa adem to nak ngono iki. Ya poso gaya nyapa to. Wow, Pak itu to mit. Wong kuwi gaya kok gak oleh to. Cah Aku edan. sering roasting wong ya. Aku roasting fotone wong-wong ngono. Kayaknya apa nak kene ya tak takon-takon di besene. Ya apa to aku sing takon. Tetep Ayo. guys ya. Oh, Danu bareng untuk BT. Oh, bareng untuk BT Hongkong, dene rong angka. Iki garek ngenteni beritane Danu lho iki garekan. Tenang Mas Danu. Tak traktir rokok Mas Danu. Halo Mita, hai Gia. Tete pocah. Pisan tok berarti aku mau menang nih. Makasih loh. Yo iya, Danu cara kemampuane nggur semono kan kandhane ngengkel lah. Joh, ngengkel. Mokel gelut. Kak, aku rapain gelut aku. Thank you Mas Eko. Tete pocah. Benangke tatoku yan. Mbak gelang-gelang tongkat-tongkatnya mandeknya lagi. Astagfirullahaladzim. Gelang-gelang tongkat-tongkat cah. Kan. Dia lo Mbak Mita lo. Ujung cah. 2000. Angel tapi bisa rusak. Udah amat. Yasmin, makasih ya. Ya, makasih ya. Assalamualaikum. Karung ising enak iki matamu.